Halo rekan-rekan. Tepangaken kula Evan Rizky Alvaris nomor absen kalih welas. Minangka latar lan properti. Perkenalkan, nama kawula Juli Sugiarto, absen 18 sebagai bapak. Tepangaken kula Kaila Natasha nomor absen 19. Kula minangka Sri Lestari lan iyungnya Sri Lestari. Tepangaken kula Fatia Maulida Ramadhani nomor absen 11. Kula minangka narator. Tepangaken nami kula Nesya absen 31 minangka Pak Martina. Tepangaken kula Zara Briana nomor absen 35 kula minangka Sudah. 12 tahun wis kepungkur, Sri Lestari lunga ninggalake desone. Saiki nalika Sri Lestari mulih, kahanan desone wis beda banget. Dalan gedhe wis diaspal, omah-omah padha padhang amarga listrik, lan wong-wong desa akeh sing ora padha pating pangling maneh. Nanging atine Sri Lestari isih kangen suasana biyen, kanca-kanca dolanan sing wis padha buyar. Ojek mbak, badhe tindak pundi? Nyuwun sewu, Pak. Jenengan punapa dudu lek Sudar? Iya, aku iki lek Sudar. Kowe Sri Lestari to, anake Kang Giardi. Nggih, Lek. Aku pancen Sri Lestari. Wah, kula mboten nyono menawi isih kelingan. Leres nduk, aku isih kelingan. Ayo saiki tak antarake mulih menyang omah biyungmu. Itu saiki rame banget, Lek. Nggih nduk, sawise Merapi njebluk tahun 2010 akeh sing rusak. Nanging saiki malah dadi wisata lavatur. Wong-wong padha teka, dalan dadi rame, nanging desa ora kaya mbiyen maneh. Leres, Lek. Kahanan pancen omah, nanging rasa ana sing ilang. Kebersamaan lan ketenangan biyen. Nanging isih ana sing tetep nduk omah lan kulawargamu sing tansah ngenteni. Wiwit pirang-pirang tahun kepungkur. Nalika Sri Lestari isih durung mangkat merantau, bapake Sri Lestari tau lara abot. Dheweke kena kanker paru-paru lan kudu dirawat suwe ing rumah sakit. Lah piye iki? Biaya rumah sakit gede banget. Bondo sing ana wis entek. Aku kudu utang. Pak, nyuwun tulung. Aku butuh biaya kanggo ngrawat bojoku. Yen panjenengan gelem, aku bakal balekake sawise bisa. Nggih, Bu. Aku bakal nulungi. Nanging mengko kudu ana jaminan sawise bojomu ora ana. Nalika Sri Lestari lungguh nyamang bapake ing amben rumah sakit, wajahe katon pucet nanging isih nyoba mesem. Sri Lestari krasa netes eluhe, nanging bapake mung deleng karo mripat sayah nanging kebak welas. Duh, ojo sedih yo, bapak mung titipan Gusti. Yen wayahe bali kudu ikhlas. Nggih, Pak. Nanging kula dereng siap ditinggal. Kula kepengen bapak waras. Iso mulih nguyu bareng kaya biyen. Uripku iki mung mampir ngombe lho. Sing penting kowe kudu tetep kuat. Jaga mbokmu, aja nganti susah dhewekan. Nek bapak ora ana, kowe kudu dadi sandaran kanggo keluargamu. Pak, kula janji bakal nglakoni piwulang panjenengan. Nanging tulung aja tinggal kula sakmenika. Tari, uripmu iki isih dawa. Bapak lengo yen duwe anak sekuat kowe. Sing sabar, Nduk. Gusti mesti maringi dalan. Monggo nduk, iki omah biyungmu, aku mbali dhisik. Nalika tekan ngarep omah, atine Sri Lestari deg-degan. Omah iku katon luwih tuwa, temboke rada retak, nanging isi omah sing padha dak elingi. Simbok, aku wis mulih. Iki aku, Sri Lestari. Oh alah Gusti. Nduk, aku wis suwi ngenteni kowe. Tak kira kowe ora bakal balik. Mbok, saiki
aku wis mulih. Aku bakal ngancani mbok lan bantu nglunasake utang. Aku ora bakal lunga aduh meneh. Matur nuwun Gusti. Saiki omah iki ora sepi meneh. Anak kinasihku wis balik.